Kenapa? Saking senenge Kak Rail ilmu, tapi bagaimanapun kudu kagungan keturunan lantaran pernikahan, kan begitu. Duh. Iya. Menikah itu iya. Kenapa sampai hari ini belum juga kunjung menikah? Jawabannya gampang. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghir muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabani, wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram al mukarram waralim barakiyai alladzina hum warasatul anbiya, wonten ing Kebojongan Kecamatan Comal Kabupaten Pemalang Desa Kebojongan Godong Laban Godong Elayu Kebojongan, I love you. Apa? Makasih. Yang saya hormati sedoyo warga masyarakat wonten Kebojongan sekitarnya, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Allahumma monggo sareng-sareng kula dherekaken manekung pun sing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat nilai dunia tumugi benjang wonten akhirat. Allahumma acara Kebojongan bersok karena wong kepengin mendapatkan syafaate kanjeng Nabi adalah carane, ciri-cirine wong sing mendapatkan syafaat pertolongan kanjeng Nabi, ora liya aktsaruhum alayya salatan, wong sing memperbanyak, wong sing paling akeh memperbanyak ngakeh-ngakehaken maca sholat. Walaupun rata-rata masyarakat Kebojongan ya paham, masyarakat Kebojongan esuk siang sore wengi pada senang maca solawat, tapi rata-rata sing diwaca solawate solawat paling banter singgung lunasi utang. Gina bangi. Monggo pada malam hari ini pentamba berkah kita buka dengan solawat bersama grup hadrah sing tuturul al-munshidin. Muka-muka berkah. Allahumma sarang-sarang. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busara salatan tubashiruna biha wa ahlana Salim ala sayyidina Muhammadin
Sok ngendika rata-rata suwarga dilenggahi oleh wong wadah. Mulane jaman kula esinang wetengah, kue angger kena request nyuwun karo Gusti Allah jen nyong kepengin dadi wong padon. Kenapa? Mergane wong wadon kue gampang suwargane. Nomor loro, umpamane nyong dadi wong wadon kan mesti ayu banget. Loh, iya, orang nganggo skincare tetep ayu. Next wong wadon siki kan ora pati-pati ya. Hari ini wong pada seneng nganggo skincare, mempercantik wajah, mempercantik muka, mempercantik rai. Raine padang, wajahe mencorong padang glowing, ora ketang sikile polang. Mulane nek jenengan jalan-jalan nang alun-alun Pemalang, kue kulo nate tang alun-alun Pemalang ngerti ana bocah nganggo kaos ireng sablonan nang geger tulisane apik banget. Istri glowing, suami kaya terenggiling. Mergane wong lanang banting tulang demi seorang istri, ben seorang istri tampil cantik, tampil mempesona, tampil cantik Allahumma. Tapi wong wadon hari ini pada kelalen. Kelalene apa? Cantiknya wajahmu, cantiknya mukamu, cantiknya raimu. Cantiknya muka mundro, cantiknya wajahmu hanya akan membuat laki-laki sebatas menatap. Tapi cantiknya akhlakmu, cantiknya ilmumu akan membuat laki-laki selalu untuk menetap. Selalu untuk menetap. Soale nek cinta karena wajah ana umure. Mulane doa untuk pengantin mboten mahabbah tapi mawaddah. Doa pengantin ana telu, siji sakinah, loro mawaddah, telu warahmah. Nomor papat ben cepet meteng. Lho, aja lalala guyu-guyu tok.
Wong niku pengantenan sakinah penuh ketenangan. Nomor dua mawaddah cinta karena Allah. Nomor tiga warahmah ditresnani disenengi karo Gusti Allah. Nomor papat imbuane enggal-enggal punya momongan karepe menangi wong nang alam dunya anteng-antenge nek wis duwe keturunan. Wong tua maju tua kepengin apa? Kepengine adalah momong mantu ngemban putu. Duh, momong mantu ngemban putu tetep tekan ngendi papan sing digolet keturunan mencetak nang kebojongan waladin solehin yada'ulah mencetak nang kebojongan anak-anak sing soleh solehah sing pada gelem dongak-dongak na wong tua. Siki nek wong tua mati anake ora gelem dongak-dongak na apa bedane matine wong tua kaya matine wedus? Apa bedane matine wong tua kaya matine ayam? Ayam tabrak motor, bret, mati, geletak dadi batang pendem wis ora ana acara apa-apa. Tapi menungsa beda karo hewan, karepe waladin sholihin yad'ulah. Mergane wong niku mati pedhot kabeh ngamale kecuali telung perkarane. Wong mati bakal pedhot amale. Bisa ora bisa sholat, bisa ora bisa ngaji, bisa ora bisa kumpul karo tangga teparo, bisa ora bisa mangkat takbiran nalikane malam riaya, bisa ora bisa mangkat sholat Idul Adha Idul Fitri. Wong mati bakal pedhot ngamale kejabat telukang perkarane. Amal jariah ikhlas atine seneng sedekah ring sapa wae kaping pindho ilmu kang manfaat terus diamalno kapan yen sempat ora pandang sugih ora pandang Allah demen karo wong taat. Kaping telu duwe tinggalan nang kebojongan anak soleh sing ngerti tatanan gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan. Nandur bawang nandur merica wis kadung sayang mung dianggep mengenaskan besti. Sayur asem ayam bakar lambene mesem atine melaseh langge ida madabnu adam ingkodha amalu illa min zalazin sadaqatin jariyah ilmin yantafa'u bihi awwaladin salihin yad'ula. Sunan Kalijaga memberikan gambaran wong mati pedhot kabeh ngamale kecuali telu. Mulane mayit dipendem nang kuburan sedurung diurugi lemah diurugi anjang anjang diurugi lemah disiram kembang kue diganjel disit karo lemah diblondo blondo lemah bulat bulat lemah bulat bulat. Cara Sunan Kalijaga lemah singgung ganjel mayit yang akan diurugi anjang anjang kalian lemah kue jeneng gelu. Maknane wonge mati bisa ora bisa ngapa-ngapa ora bisa ngamal apa-apa tapi gelu ora tugel perkara telu. Siji amal jariah contoh jariah sekang tembung jari jari artine tangga teparo ya kue ngamal sing kena dirasak na tangga teparone. Misale Pak RW, Pak RT, acara swadaya masyarakat kerja bakti membangun dalan setapak. Ayo masyarakat RT, masyarakat RW, Pak RW. Ayo bangun dalan setapak, ayo swadaya urunan-urunan kerja bakti ya pada urunan sing karo tenagane sing duit-duit karo duwite sing duwe ide karo gagasan pikirane
khairun nas anfa'uhum lina, semampu kita wong karena mungkin cerdas dengan akalnya, dengan ide gagasannya, duit-duit karo bandane nyung duene mung tenaga Pak Lurah, Pak RT, ya karo tenagane, yang penting sumbangsih untuk kepentingan bersama. Tandur Pak, ke butuh apa? Semen, semen pirang sak, ya kira-kira satu sak semen disit butuh, nggo ngecor dalan setapak butuh we satu sak semen. Ibu ne matur, Pak RT, apa? Butuh semen? Butuh semen. Pirang sak semen? Ya satu sak semen di situ. Benar prewang apar melurunan? Melurunan Pak RT. Urunan pira? Le butuh Erika pira? Gogo banget. Butuh Erika pira? Satu sak semen. Satu sak semen trok? Iya. Erika nyumbang pira? Iya tak nyumbang 5 kilo baik. 5 kilo duit sing go tuku mengkreng, go tuku brambang, go tuku bawang, dipelalai go tuku semen. Ditandur mung wong mampu ni 5 kilo semen ditandur Pak RT, nyong melu didadek nadalan barokah, melu udu 5 kilo, melu urunan 5 kilo semen didadek nadalan setapak barokah dalane dadi alus. Liwat bocah sekolah kepenak, liwat pedagang yang kepenak, liwat mangkat sing kantoran kepenak, liwat sing mangkat maring sawah kepenak, barokah dalane apik. Sing nandur 5 kilo wis mati, tapi dalane isi tinggo liwat wong akeh, kuwe arane amal jariah. Ana amal jariah, diling-iling ana dosa jariah. Amale nang alam dunia dadi pahala, ganjaran enteng-enteng beban nang alam kubur. Iya, tapi jangan lupa dosa juga ana dosa jariah. Mulane ngentikane Gus Baha, apik-apike wong mati, wonge mati dosane melu mati. Tapi wong sing buruk walaupun mati, wong mati buruk kepriwe, wong wis mati tapi dosane tetep nusul. Kue elek-elek ke wong mati, apik-apik ke wong mati, wong mati dosane melu mati. Ditutup grek pintu kemaksiatan oleh Gusti Allah. Maksude barokah mati berarti wis ora yang nyolong pitike tanggane. Barokah mati wis ora bisa ngrasani tanggane. Barokah mati wis ora bisa gawe ala karo wong liya. Berarti barokah mati pintu kemaksiatan ditutup karo Gusti Allah. Tapi jangan lupa ana amal jariah, ana dosa jariah. Dosa jariah kuwi apa? Elek-eleke wong mati, wonge wis mati dosane tetep mengalir. Angger amal jariah, wonge mati ganjarane mengalir. Tapi dosa jariah, wonge mati dosane mengalir. Contohnya apa? Siki zaman TikTok. Nang TikTok apa bae ana? Jenengan kepengin kondang nang TikTok ya bi. Lunyung nang TikTok akeh. Tapi kan ora duwe akun TikTok. TikTok solawatan, nah ini ki ganjaran. Barokah kenalan munsidin di TikTok bisa, kita bisa ngerti Habib Syekh suaranya bagaimana kang TikTok bisa. TikTok media informasi, apapun ada, barang apik ya akeh, barang ala ya ora kurang nang TikTok karena media sosial. Lho, kita pengen kangen ceramah Gus Baha nang TikTok ana. Kita kangen solawate Habib Syekh nang TikTok ana. Kita kepengin krungu sing hiburan-hiburan. Anak nang TikTok pelan-pelan Pak Sopir, anak nang TikTok dekengane pusat, anak semuanya ada. Kepengin krungu midanget suarane Habib Syekh sing suarane mentul-mentul nang TikTok, anak tinggal tunjuk tul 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 keluar semua. Habib Syekh, ya Rasulullah salamun alaik, ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi ni wa darati atta sa
Muhammad. Kita rindu siapa saja nang TikTok anak, kebaikan nang TikTok angke. Pengin ngerti Gus Baha TikTok ada, Gus Kausar di TikTok ada, Gus Ikdam dagangane pusat ada, pengin ngerti Gus Samsudin. Oh, tenanan kuwi. Anak semuanya sumber informasi ada. Mulane kita oleh ganjaran menebar kemanfaatan di TikTok bisa. Tapi jangan lupa anak amal jariah, anak dosa jariah. Contoh dosa jariah. Contoh. Ibu dolanan Facebook. Apa? Nyong kan ora bisa ngomong Facebook. Ke contoh. Dolanan Facebook. Kalau mung rasan-rasan antar omong sa omong jaluk pangapura ilang dosane. Tapi jenengan ngrasani tangga teparok lantaran Facebook. Ditulis apa yang Anda pikirkan, tulis nang kono. Jangan ora kaya tanggane nyong si Mariati. Jangan orang kaya si A, si B, si C, si D, enggane kondangan, enggane kolawe, enggane garingan, enggane panganan, bareng gawe kujan ke anu garingan kape, sripping landing kemping tai kucing. Ditulis dielek-elek nang Facebook, dielek-elek nang Facebook, sing maca melu terhasut, karepe sing melu maca melu membenci yang dituju. Walaupun sing nulis wis mati, tapi tulisane esi ana nang Facebook, kemudian masih menghasut orang banyak. Hati-hati, termasuk gawe buku. Gawe buku apik-apik, tapi nek buku tersebut nyinggung orang lain atau ngelek-elek orang lain, gedene memfitnah orang lain lantaran buku. Sing pada maca buku niku melu terhipnotis supaya ikut membenci yang dituju. Sing gawe buku oli dosane. Mulane anak amal jariah eling-eling, anak dosa juga dosa jariah. Wong wadon dolan nang TikTok mung kepengin kondang, mung kepengin terkenal. Hari ini kepengin terkenal tidak hanya bikin prestasi, tapi cukup dengan sensasi. Tidak hanya dengan prestasi, tapi juga cukup dengan sensasi. HP ini digeletak na geletak, kemudian joget-joget kayak welut kepanasan. Halo sayang. Mohon santai, yuwartiem santai. Allahumma sholli ala Muhammad. Dieling-eling ya, anak amal jariah, anak dosa jariah. Amal jariah tinggalan apik nang alam dunya mengalir ganjaran pahalane. Dosa jariah tinggalan elek nang alam dunya, esiana bekas nang alam dunya. Termasuk tinggalan elek esi duwe dendam maring wong liya urung diwai pangapura karo orang lain. Mulane wulan Syawal acarane halal bi halal, soale urusan karo Allah gampang, urusan karo Gusti Allah kita punya salah, urusan karo Allah njaluk ngapura karo Allah gede jembar pangapurane, gede ne dosane kaya ngapa masyarakat kebojongan, asal purun njaluk pangapura karo Allah tobat temenanan mangsa ora hak di ngapura karo Gusti. Bisa jadi dosa kita sebesar kapal, tapi yakinlah ampunan magfirahnya Allah luas ngungkuli ambane lautan. Nang alam dunya sifate dudu nabi, kulon jenengan dudu nabi. Kalau nabi maksum terbebas dari segala dosa. Lah kita wong biasa, ulin wong biasa, ibune wong biasa, derajate mung menungsa, menus-menus sing kakean dosa.
Siji, nomor loro menungsa isine mung kotoran, metu kang bolongan pitu nang sirah kotoran kabeh, menungsa bolongane ana sanga. Mulane cara ilmu Jawa babahan wiworo nowo, babahan bagian wiworo lawang nowo sanga. Ilmu Jawa aja ditinggalna nowo songo ngerdoso 10 ponco panca kayak panca pira 5 catur pira 4 diling-iling eka siji dwi loro tri telu catur 4 panca sed sapta hasta nawa dasa eka dwi hasta ngerurut tak karuan nek urut eka siji dwi loro tri telu catur papat panca lima sed enem sapta pitu hesta wudu nawa sanga dasa 10 menungsa duwe bolongan sanga wiwara nawa pintu atau lobang menungsa ana sanga pitu manggone nang sira bolongane sing loro manggone nang isor pertelon kebojongan pertelon kebe metu kang sirah kotor kape mulane ora kena sombong lha apa kotor masulin kotor metu sekang mripat luhlan ketepe kotor metu sekang kuping banyu lan kopoke kotor apa kotor metu sekang irung sing garing jenenge sing teles niku iku kabeh dadi banyune metu kang mripat belek metu kang mripat ciloh ciloh apa cilok ciloh metu ya kuwi lah metu kang irung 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 sing atos apa sing amoh umbel si metu kang kuping apa basa arabe al-qafakun wal curektun metukang mulut lambe esuk-esuk nang bantal peta dunia iler gumoh utah-utahan kotor kabeh urung sing nang pertelon kebo jongan sing nang buri bolongan ngarep bolongan lorong ngarep buri metune kotor kabeh metukang buri kadangkala atos metune gedang goreng kadangkala bubur ayam sing nang ngarep metune ya kotor sing nang ngarep metune apa sing nang ngarep wong lanang metu banyu telu wong wadon metu totale sanga wong lanang irit wong wadon boros wong lanang metu banyu totale telu wong lanang kang dalan ngisor nang ngarep metune banyu totale telu siji air seni uyuh uyuh loro air mani telu air mazi air seni mani mazi wong lanang irit metu telu wong wadon metu banyu totale sanga sing telu pada tambahane 6 apa bae larika sing duwe malah takon ora ngerti wong duwe malah ora ngerti aduh lah siji air seni loro air mani telu air mati tambani 6 papat istihadah 5 haid 6 nifas tinatul hobal juruhul abduha terakhir metu bayi totale pira sanga siji menungsa menus-menus sing kakean dosa nomor loro menungsa isine mung kotoran kabeh pertanyaannya adalah ketika wis ngerti kaya gue apa yang pantas kita sombongkan di hadapan Gusti nggih napa nggih napa nggih Bu nggih barokah malam hari ini ngaji muga-muga berkah dunia akhirat Allahumma ya Rabbal
Mbah Yai kae nek ngaji wong wadon kuwe gampang suwar gane asalkan nang kebojo ngancekelan telung perkara. Nggih, nomor siji adalah sholat fardhuha, nomor loro wa shommat syahruha, nomor telu wa ata'at zaujaha. Nomor siji sholat fardhuha wong wadon ali suwarga, nomor siji adalah sholate fardune apik, nomor loro wa shommat syahruha ana puasa Ramadan bolong ya ayu-ayu dibayar disahuri. Dieling-eling Ramadan wingi bolong pirang dina, apa pitulikur dina ya apa selawe dina nomor pira loro sing nomor telu nduk eling-eling nomor telu adalah wa atau azaujaha taat kepada seorang suami dalam tanda kurung apabila perintah suami itu tidak melanggar aturan Allah dan Rasulnya maka seorang istri hukumnya wajib taat kepada suami. Kowe wis gelem dadi bojo ne mulo kudu taat apa sing dadi mestine. Wong wadon gampang suwargane apa nomor siji salat fardune apik, nomor loro puasa Ramadane kecekel ana utang yadi, sing nomor telu wa ata'at zaujaha taat kepada seorang suami. Nggih, bapak ngendika, mbah kiai ngendika, besok ibu-ibu, mbak-mbak masyarakat kebojongan nang suwarga kue besok ayune ayu banget ngungkuli tikel matikel pitung puluh ewu lipat kali lipat ayune widadari, siki nang dunya ireng kaya kupluk, ireng kaya aspal, ora apa-apa. Besok nang suwarga wong sing mlebu suwarga wong wadon mlebu suwarga manjing suwarga ayune pitung puluh ewu kali lipat ngungkuli ayune widadari. Ayu nang dunya anak umure mulane sakinah mawaddah warohmah, hati-hati kalimate mboten mahabbah tapi mawaddah. Kalau mahabbah cinta karena wajah, cinta karena wajah anak umure umur selikur tahun mulai ayu keton, umur selawe tahun lagi ayu-ayune, umur telung puluh tahun cara aspal mulai ngelotok, umur patang puluh tahun mulai ambrol, umur seket mulai rusak, umur sewitak mulai bodol, mulai ambrul mulai ruweg bodol dan sebagainya karena wajah anak umure. Mulane penganten anyar ditongak-tongak nak orang nganggo mahabbah tapi pakainya mawaddah saling cinta karena Allah. Kalau mahabbah cinta karena tiga perkara, siji karena wajah, loro karena dunia harta, nomor tiga karena pangkat. Lah telu-telune sipate rusak kabeh, wajah anak kalane rusak, loro benda anak tetembungan rezeki bisa mati, dunia bisa lunga, pangkat derajat bisa minggat. Dunia anger cara wong Jakarta cinta karena mahabbah berarti kalimatnya apa, ada uang abangku sayang gak ada uang cemplung nam berumbang karena harta. Nomor tiga karena derajat pangkat, pangkat anak umure aja maning terima pak camat, aja maning terima pak lurah, presiden, presiden anak kalane leren, gubernur anak kalane mundur, DPR anak kalane lengser, bupati anak kalane ganti, pak lurah sholat aja wegah, pak mandor sholat aja kendor, pak RW Jakarta dewek RT ra sholat besuk kecek ndase besuk tapi udah RT kejogno kebojongan ora kene ora ora kebojongan oh ora RT kana karena anggar RT yang kebojongan iku RT ini sembahyang kabeh soleh kabeh
Allahumma alhamdulillah. Besok wong wadon ahli swarga ayune ngungguli 70.000 kali lipat ayune wida. Bapak ngendi kabu kowe nang kebo jongan, aku ora bisa numbas na kowe skin care, ora bisa numbas na kowe blush on, ora bisa numbas na kowe pupur bedak, paling boleh ya bedak Viva sing kuning kae. Karo apa? Beras kencur? Hah? Beras kencur? Ya wis. Ya Allah Bu, aku ora bisa numbas na kowe kaya batir-batirmu Bu, ora bisa nukok na gelang emas, ora bisa nukok na kalung emas, tapi kok kowe nrima mangan seanane, mangan bengenteni ramban nang paceran ramban bayem, bengenteni ramban nang paceran, tapi kowe terima banget kaya kowe sing jelas Bu, sing mesti besok kowe suwargo. Lah kowe suwargo besok ayumu ngungguli 70.000 kali lipat ayune wida. Dari Pak ibune matur, Pak, aku wis tua, wis ora mikir ayu-ayuan, ayolah wis ora penting, Pak, butuhku aku duwe bojo. Anak digede-gede nak kaya ngapa barang gede ya pada lunga dewek. Mulane aku wis tua Pak, kepengin menikmati masa tua bersamamu Pak. Le menua bersamamu. Aku ora kepengin ayu Pak, butuhku aku duwe bojo, aku duwe sampean, rasane wis marem banget. Mulane marem-mareme wong urip nek wis duwe bojo. Marem-mareme wong urip nek wis duwe bojo. Mula bapak-bapak sing duwe anak wadon, sing urung duwe bojo, sing urung nemu bojo, niki wonten ijazah saking Mbah Yai Khalwani Merjan. Karena anak wadon anake bapak, tiling-iling, anak wadon anake bapak. Soale mengko anak wadon dewasa bojo, sing dadi wali nikah sapa? Seorang bapak. Bapak tanggung jawab gede. Mulane anak wadon anake bapak. Aja salah paham, rata-rata nang kebo jongan anak lanang lulut manjane maring ibune, anak wadon lulut manja maring bapake. Ya karena anak wadon anake bapak, mengko dihantarkan sampai jenjang pernikahan sing dadi wali nikah seorang bapak. Bapak khawatir mbok anak wadon urung bojo, bojo wong karepe wong tua momong putu ngemban putu, momong mantu ngemban. Mbah Khalwani ngendika nek bapak kepengin selek duwe mantu lanang, anak watu ninggal nikah enggal bojo, Mbah Khalwani memberikan ijazah kersa ben anak wadon ketemu jodoh cepet-cepet enggal-enggal ketemu jodoh, sing diwaca niku ya latif ya latif ya latif ya latif. Napa Bu? Diwaca pingbira Mbah Yai rosake akeh jare ni Mbah Khalwani, diwaca cukup ping 10.000. Ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif. 10.000 ora suwe, paling cepet 2 jam. 2 jam ora suwe, si suwe le nonton ikatan. Nggih, demi anak-anak mergane ada 5 hal yang bagi masyarakat kebojongan cepet-cepet dilakoni. Al-ajalah minasyaitan, sesuatu terburu-buru niku sipate setan, illa kecuali kejabane 5 perkara. Barang sing kesusu terburu-buru niku ditumpangi karo sipate setan, ben cilaka, ben ora pas,
terburu-buru. Contoh, ibu nyembelih ayam. Sembelih ayam terpotong antara dalane pangan karo dalane ambekan, sah pemotongan. Wis terpotong antarane khulqum wa mari, antara dalane pangan karo dalane ambekan karo dalane pangan, si leher ayam terpotong rongga antara dalane pangan karo dalane ambekan, geletak ayame terpotong dalane loro pangan karo ambekan, digeletakna darah mengucur. Urung patia mati, tapi ibu nih kesusu selek kepengin mangan ayam. Ayame esi obah, esi nglokrok. Esi obah ambekan nih kari setitik, tapi ur terburu-buru. Loh, selek kepengin mangan ayam kok, selek kepengin mangan opor kok. Ayame memang terpotong dengan baik. Antara dalane pangan dalane ambekan terpotong dengan baik, iya digeletakna darah mengucur getih mengalir, tapi ayame urung mati dengan baik, urung mati sempurna. Ibune kesusu selek kepengin mangan ayam, cekere ditarik lebokna maring ember isine banyu panas. Hati-hati, mati terakhir, matine ayam yang terakhir kalinya, matine udu karena mati sempurna disembelih, tapi gara-gara dicrupna banyu panas dihukumi batang. Kenapa? Mati terakhir ayam matinya bukan karena disembelih dengan baik, tapi karena mati terakhir ilangi nyawa terakhir gara-gara dicrupna banyu panas. Itu gara-gara kesusu selek kepengin mangan. Gina panggi. Loh, sesuatu yang terburu-buru temangi sifatnya setan, kecuali anak pengecualian. Apa bae Mas Ulin? Tulis. Nomor siji, it'amud daif. Nomor satu, sesuatu yang terburu-buru disunah nakaro Kanjeng Nabi, terburu-buru tapi apik. Nomor satu adalah menjamu makanan atau minuman kepada tamu. Apa bu? Menjamu makanan minuman kepada duwene banyu putih. Ya apa yang kita punya? Banyu putih. Sing penting niat kita ingin memuliakan seorang tamu. Kesusu cepet-cepet gipiak-gipiak gedro-gedro kepengin jamu tamu, terburu-buru niku sipate bagus disunahna karo Kanjeng. Sing nomor loro adalah wadazwijul binti, menyegerakan menikahkan anak wadon. Lah niki mulane diwacak nanapa ya latiping 10.000 ben anak wadon disegerakan ketemu karo jodone. Wadazwijul binti, menyegerakan napa menikahkan anak wadon. Lah misalnya anak wadon ora bojo-bojo, bapak-bapak orang ngurusi, bahaya. Berarti bapak tersebut termasuk golongane adayus. Adayus anu apa Mas Ulin? La yadkhulul jannata adayus. Ora mlebu swarga golongane adayus. Adayus apa Mbak? Adayus nomor satu adalah seorang suami yang tidak menaruh cemburu kepada istrinya apabila sang istri melanggar syariat. Misal wengi-wengi sing wadon keluyuran, kelayaban, dolan-dolan landa-landan. Lho kan? Istri apa bojo wadon wengi-wengi keluyuran landa-landaan mejeng copot kerudung rambutnya dicetak pengijo kaya pitik 5.000-an. Ya, kaya apa? Pitik 5.000-an. Ana sing ngomong 10.000 telu. Berarti lewemu ra kang 5.000. Ana wong wadon keluyuran tengah malam, istri keluyuran tengah malam, orang nganggo aturan, nganggo karepe wudele dewek, nganggo karepe dek
dewek. Seorang suami diam tanpa bahasa, diam seribu bahasa, mungkin karena wedi atau mungkin karena wis ora sayang, wis ora cinta. Berarti wong lanang ini termasuk golongane adayus. Kenapa? Sudah tidak punya cemburu kepada istrinya. Berarti laki-laki tersebut kehilangan mahkota besar di kepalanya, tanggung jawab suami di hadapan Gusti untuk mendidik seorang istri. Nomor loro, adayus adalah seorang ayah yang tidak punya rasa cemburu kepada anak perempuannya, anak wadone. Mulane wadazwijul binti. Nomor dua, sesuatu sing terburu-buru adalah enggal-enggal nikahaken anak wadon. Sing nomor telu adalah apa? Waqadha uddaini, enggal-enggal ngelunasi, enggal-enggal ngelunasi baik utang du, utang ber, utawane utang om, omongan, baik utang omongan karo menungsa, utawane karo Gusti Allah. Utang omong karo menungsa bedi ilari, buktine wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah. Kulon jenengan aja gampang duwe janji-janji. Ngesuk ketek aspal peh, ngesuki hetek dandani dalane peh, ngesuki hetek bangun peh. Aja gampang janji-janji, aja gampang duwe janji, tanggung jawab janji dunia akhirat. Gini apa nggih? Ana wong nang ora-ora masyar gari mlebu manjing swargane, tapi samparane abot, sikile abot arep obah. Gara-gara apa? Esih duwe beban nang alam dunya, wujude utang. Paling landep adalah utang omong, utang omong karo tangga teparo, utawane utang omong karo Gusti Allah. Utang omong karo Gusti Allah contohnya apa, Mas Ulin? Nadar. Nadar itu boleh asalkan tidak melanggar syariat. Lapan anak terenggalang syariat, anak contoh ya Allah, umpama umpamanya anaknya nyong sunat, besok nyong nyolong aja mai tangga nih, berarti karena nyolong tidak boleh dan tidak wajib untuk ditunaikan. Tapi kalau apik ya Allah, kapanane umpomo niki, umpomo ya Allah, anaknya kula apa-apalah, apalah, apalah, kula bakaling anaknya sholawatan, anaknya acara pengajian, anaknya acara syukur, syukuran, nyembelih, wedhus. Atau ya Allah, kapanane kula apa-apa, apa-apa, kula bakale korban ngesuk nang bulan Zulhijjah, bulan besar. Diling-iling. Apabila masyarakat kebojongan nadar, tapi nadare pitukone adalah korban nang bulan Zulhijjah, bulan besar, ya Allah, umpamane kula mari mriyang, umpamane kula niki niki niki, kula bakale, apabila bakale kula korban ing dalam bulan Zulhijjah. Teling-eling. Berkorban hukumnya sunnah. Apabila korbane ketumpangan nadar, maka berkorban di sini dihukumi wajib. Satu. Nomor dua, orang yang berkorban disunahkan mangan daging korbane dewek secara umum. Tapi apabila korban gara-gara nadar, yang bernadar ngelunasi lantaran korban, nyembelih wedhus korban, sing berkorban karena nadar, hukumnya haram mangan daging korbane dewek. Faham? Deling-eling. Korban hukumnya sunnah, tapi apabila ketumpangan nadar jadi wajib untuk hal tersebut. Nomor dua, yang berkorban secara umum disunahkan mangan daging korbannya dewek, karena Kanjeng Nabi mencontohkan, Kanjeng Nabi ketika berangkat sholat Idul Adha perut masih kosong. Kontur dari sholat Idul Adha, Kanjeng Nabi ingin yang didahar adalah daging korban sendiri.
mundut apa nih Mas Ulin? Niki sunah lagi mundut bagian ati wedhus, dicuci, dibakar, disiram uyah utawane jeruk nipis, niku langsung didahar, dicuci, dibakar, niki sunah Kanjeng Nabi. Berarti yang berkorban disunahkan orang mung olih, tapi disunahkan untuk mangan korban sendiri. Tapi apabila korbane ketumpangan nadar, yang bersangkutan hukumnya haram, tidak boleh, karena korban tersebut sudah mutlak milik orang. Nggih, nggih. Niki apabila nang kebojongan ana wong nadar tapi nadare korban. Boleh-boleh saja, tapi syarat dan ketentuan berlaku. Nggih, napa nggih? Niku. Nomor siji yang sesuatu terburu-buru, nomor satu adalah it'amud da'if, menyegerakan menjamu tamu. Nomor dua watazwijul binti, menyegerakan menikahkan anak wadon. Nomor tiga waqodo udaini, menyegerakan melunasi utang. Nomor papat watajhizul mayit, menyegerakan menguburakan jenazah. Hari ini Pak Camat, terkadang adat mengalahkan syariat. Syariat mengatakan mayit cepat-cepat dikubur, syariat. Adat mengatakan mongko anake sing nang kota urung bali, adat. Syariat mengatakan mayit cepat-cepat dikubur, matine per maghrib nek bisa jam 10 wengi wis dipendem, apabila memungkinkan monggo, karena cepet-cepet dikebumikan, cepet-cepet dikubur. Itu jasad, itu bangkai, itu jasad, itu jasmani kudu dibuang, jisime dibuang, dikubur, dikebumikan, balik nama ring lemah, wong asale lemah, mangan kang lemah, mati mlebu manjing jero lemah. Tapi adat mengatakan aja dikubur dhisik. Nang apa? Anake sing nang Lampung urung bali. Anake sing nang Amerika urung bali. Anake sing nang Prancis urung bali. Akhire anake ditelepon. Wermed. Ki, ramamu mati. Aduh, bapak kenyang mati. Baur mbaur. Pripun Pak Dek? Kira dikubur, mati ini misalnya bareng Isa, dikubur wong ini kan mungkin, mungkin tidak memungkinkan. Kapan ge? Pak Gede ngendika, ya paling lambat ngesuk dikubur jam 9 pagi, karena cepet-cepet dikubur telat-telat jam 9:30. Karo ngenteni juga ngane dadi liang lahate kan dadi. Kan kaya niku nggih. Bocah sing ngerti ilmu, orang ngalang-alangi wong tua dimakamkan. Dia mengatakan, dikubur kapan Pak De? Dikubur jam 9, gede nih jam 10. Ya sudah Pak De, nyong arep bali, arep tuku tiket, berusaha balik maring kampung. Tapi nek jam 10 nyong urung kutulung rumah, urung sampai rumah, sudah dimakamkan saja. Engko nyong maring kuburan, dongan nang kuburan nih wong tua. Ini sing ngerti ilmu. Sing orang ngerti ilmu, anggo kalimat pokoke. Anak kalimat apa? Tokoke. Saben-saben rapat musyawarah ku ana wong nyeletuk pokoke wis ora dadi. Ora dadi. Pak Lurah acara karo BPD karo LKMD semuanya supaya pada kumpul. RT sedesa kok ana sing nyeletuk pokoke kaya Pak Lurah ora dadi. Wis mending dibubarna bae ora usah rapat. Soale nganggo kalimat pokoke. Berarti nganggo karepe orang gelem menerima pendapat orang mau nganggo kalimat pok ya kaya bocah mau dikubur kapan Pak Pakde jam 10 pokoknya neknya urung bali aja dipendem diinteni tekan duhur urung bali lah melasi kue pada penyik sawong tua. Yang namanya jasad itu rindu dengan Allah, tidak hanya ruhnya saja, jasad juga kepengin balik maring asale nang dunia wis kesel. Nang dunia kesel, awak kie juga warantang runtung maringan maringan. Awak wis kesel bu, kesel. Awak wis ringkih. Untuk zaman enom, gue nyokot watu, watu ne pecah. Sikim barang tua gue nyokot apem, untuk ne copot. Wis kesel untuk kulon jenengan, kesel. Pipi sing mone zaman gue zaman bocah-bocah bocil-bocil. Ya yeah, anak-anak IPPNU zaman bocah ya sing jenenge pipi manteng apik banget kayak kayak bapak
Aduh, siki barang tua kaya kaya kue samir, ya, kaya kue cucur pating meletak kayaknya, ya Allah. Kue berarti kesel, awake wis kesel, orang mungruh sing kesel, jasad juga kesel. Disengi maksiat, disengi ngelakoni barang Allah, digaumaring anak, digaumaring awak kita kesel, meripat kesel, kuping kesel, ati kesel, kabeh kesel, mulane kesel kepengin bali maring Gusti. Aja nyiksa wong tua, lagi si urip besok disiksa, aja malah wis mati esi disiksa nang anak, anak gino ponggi. Wadaj hizul mayit, menyegerakan menguburkan jenazah, ini syariat. Contoh pak polisi, pak tentara, sesuatu barang syariat tapi kalah nang adat. Contoh salat, perkara salat, so contoh kiblate mriku nggih. Apa ya ana? Ya Allah nyong keder. Kanak-kanak kulon. Oke. Pengimaman shaf pertama, shaf kedua. Pengimaman baris pertama, baris kedua. Saya di baris kedua bersama Pak Camat, anak kaki camat, anak kaki lurah, anak kaki polisi, anak kaki ulin, anak kaki tentara, nih baris kedua. Baris pertama ana Mbah Yai. Mbah Yai masuk teng pengimaman. Lah kula sebagai bocah matur karo wong tua. Monggo Pak Camat, monggo Pak Camat, karena ta'zim karo wong tua, monggo Pak Camat, monggo Pak Camat. Ketika saya mengatakan monggo Pak Camat, karepe Pak Camat maju shaf pertama, sedangkan saya di shaf kedua. Saya Pak Camat, Pak Kepala Desa, Pak Lurah, Mbak Lurah, saya shaf pertama isane sing lowong kosong. Monggo Pak Camat, ini betul tapi hukume makruh. Diling-iling, secara adat benar mendahulukan orang lain, mendahulukan orang tua. Monggo Pak Camat, monggo Pak Camat, monggo. Benar secara etika, secara budaya, secara unggah-ungguh, tapi secara syariat hukumnya makruh. Kenapa? Ora usah perintah sapa-sapa pada-pada mudenge. So paling awal isane sing kosong, ora usah perintah sapa-sapa, diisi fastabihul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Contoh laning niki ya. Iya nek pada-pada mudenge, lan nek pada-pada tawadhu'e, kula ya tawadhu, Pak Camat juga ndere-ndere tawadhu rendah hati. Kula matur karo Pak Camat, monggo Pak Camat, kula turi maju. Pak Camat ngendika, monggo masulin, monggo masulin, monggo. Monggo Pak Camat, monggo masulin, monggo Pak Camat, monggo masulin, monggo Pak Camat, monggo. Tekan bubar mangga monggo tok. Ora sida sembayang mangga monggo, ketunggul mangga monggo. Karena apa? Pada-pada tawadhu'nya oke, ora usah perintah sapa-sapa, kecuali wis ana sing mlebu bleng kene ngejak baru boleh. Tapi nek nyonge sinang sop keloro kon perintah maring sop siji wong liat kon diisi, itu hukumnya makruh. Kecuali nyong maju wis maju bleng esana sing kosong, buri urung ana sing mudeng kene isi baru boleh. Tapi nek nyong isi sop kedua, perintah wong liat kon maju sop pertama, hukume makruh. Maksude ora usah perintah sapa-sapa sing pada-pada mudenge, berlomba-lomba ngisi sop paling awal nggih. Nomor loro, ketika wudu, ketika berwudu kula lagi arep wudu, dilalah pak polisi rawuh, pak kapolsek rawuh, karena kula taat karo pemerintah lantaran pak polisi, kula matur kula arep wudu, sedangkan banyu rebutan, banyune rebutan, pada rebutan banyu wudu nyong arep maju, dilalah wis arep kecekel keran, tapi pak kapolsek rawuh, monggo pak kapolsek, monggo pak kapolsek, monggo pak kapolsek. Betul secara etika, betul secara budaya, tapi secara syariat hukumnya makruh. Urusan akhirat ora kena mendahulukan orang lain, tapi nek perkara urusan dunia silahkan mendahulukan orang lain. Urusan BLT silahkan mendahulukan, yakin apa? Jerek lah niku nggih, urusan dunia monggo
mendahulukan orang lain monggo, tapi urusan akhirat ayo urusan mendahulukan siapa-siapa, mendahulukan awak ke dewek dewek pertanggungjawaban dewek ngarso dalem Gusti. Nomor siji menjamu tamu ini kesusu sing disunah nakaro Kanjeng Nabi. Nomor loro wakodo udaini enggal-enggal ngelunasi utang kue marai dadi penyakit. Teling-eling, teling-eling omongane kaki ulin, teling-eling. Sorry guys, mengendingin no. Kaki dalam ilmu Jawa ora kudu mbah-mbah. Contoh kaki Prabu Bomantoro, kaki artinya orang yang diajeni udu wong sing sepuh kaki-kaki kembang-mbak kakung udu wis dokluk-dokluk iki udu. Kaki artinya orang yang dihormati julukane kaki. Kaki dadi pikir kaki berarti mbah-mbak kakung udu, nini berarti mbah-mbak wadon udu, nyai, nini, ni, nyai. Mula nenek nang rumah sakit kan ana tulisan nek mong wadon nyai, ni. Karena apa? Yang diajeni cara luar negeri ya Mister, Mrs. Mrs. Siris. Mrs. Seres. Anger cara luar negeri kan gitu Mister, Mrs. Anger cara ilmu Jawa kaki, nini itu yang dihormati. Contoh kaki Prabu Gatotkaca. Kula wonten adawu sabdo pangandika. Nduh. Nembe ngerti kan? Kaki Prabu Bumantara, kaki Prabu Gatotkaca. Lho, mulane kula nyebut kaki tentara, kaki lurah, bukan kita njuluki wis tuwa, wis sepuh mboten. Kaki cara ilmu Jawa adalah orang yang dihormati. Allahumma. Cara wong luar negeri ya Mister karo Miss. Masa saras. Masya Allah ya Bu ya. Siji enggal-enggal menjamu tamu makanan. Nomor dua enggal-enggal ngelunasi utang. Nomor tiga wadazwijul binti menyegerakan nikahkan anak wadon. Nomor empat wadazhizul mayit menyegerakan ngubur mayit. Nomor lima at-taubah minal ma'asi enggal-enggal padha nyuwun tobat karo Gusti mergane urung barang mesti balikang ngaji umure esi anak nyawane esi petah nang raga nggih napa nggih ora ana sing jamin mulane mati ora dikabarna kapan matine mergane ben kapan pun kita dipundhut karo Allah selalu siap mati sing husnul khatimah. Allahumma ya robbal is ya ngaji Islam siki gari ngaji Jawa nduk ninine melu nyawet begini. Rata-rata wong kena penyakit gara-gara salahe dhewek. Rata-rata wong mumet ya gara-gara salahe dhewek. Rata-rata wong pusing ya gara-gara salahe dhewek. Kaya kiye, Bu? Kepenginan adalah sumber dari penderitaan. Diling-eling. Kepenginan, keinginan adalah sumber dari penderitaan. Wis apa baik? Pengen mlebu swarga, kudu gelem menderita. Maksudnya, kudu gelem sengsara. Maksudnya, kudu gelem berjuang. Kepengin duwe motor, iya nek ana duit nggo tuku langsung del cash. Lah nek dadak nyicil ngridit, kudu gelem berjuang, kudu gelem menderita. Kudune duit nggo tuku bakso dikumpulna nggo nyetori bulanan. Berarti wong duwe kepenginan mangga, tapi kudu gelem menderita. Cara ilmu Jawa, anane gede merga saka cilik, anane mulia merga sekang rekasa, anane kumpul merga sekang gemi ngati-ati. Kunci ye. Apa Bu? Kunci. Kuncine apa? Kepenginan adalah sumber dari penderitaan.
kenyataan. Wani duwe kepenginan, ya wani menderita. Maksudnya wani berjuang. Berjuang orang enak, orang enak mulane menderita. Nyong kepengin swarga masulin lantarane tengah malam. Wa minal laili fata'ajjan bihi nafilan lak asa ya ma'adha rabbuka maqaman mahmuda. Tengah malam tengah dalu kita nyadong karo Allah, enak-enak turu, enak-enak selimutan, enak-enak ngleder turu ngorok, turu ngleder. Tapi tengah malam jam loro wengi pada gelem menderita, jiot banyu wudu ora ketang rong rekangat, cengkang cengking pledang pleding pada gelem sujud. Tengah wengi enak-enak turu malah kon pada sembahyang menderita, penuh perjuangan. Apapun itu, pengen swarga kudu gelem menderita, pengen duwe motor kudu gelem menderita, maknane berjuang. Nganti kepengin pinter ya kudu gelem menderita. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani saking cintane dengan ilmu, beliau menikah di usia 50 tahun. Kenapa? Saking senenge karo ilmu. Tapi bagaimanapun kudu kagungan ketu runan lantaran pernikahan, kan begitu. Iya. Menikah itu iya. Kenapa sampai hari ini belum juga kunjung menikah? Jawabannya gampang. Mencintaimu adalah pasti, tapi memilikimu sekedar mimpi. Allah, rusak ribut perkara jodoh, tapi ya diusahani. Walaupun anak ngomong, Allah, masulin nyongar borong ngeliat bojo, ngotulis sing wadon pada teka, teka wong wadon prawan umur 70 tahun. Deh. Malah nasing sembarangan kayak gie masulin yang tah kepengen sugih, tapi sugih sing langsung instan lah carane kebrewe mas pengen sugih kayak gie masulin nyong duwe triknya apa nyong kepengen ngarah randa tua sing sugih mengko tek bojo tek racun kok sing mati we ninine mengko sing bojoku kae mati engko nyong dadi sugih mergan nampak warisan kang bo joku. Niat elek ketemu nih barang elek juga. Bukti nih niat dari awal kepengen sugih secara instan lantarane ngarah mati nih wong liya sing nini nih di bojo wong randa sugih. Niate kepengen sugih secara instan ungkang-ungkang di atas penderitaan orang lain ketemu nih malah ora dadi. Bukti nih dari awal niate kepengen dadi wong sugih, carane kepengen bojo karo randa nini nini sing sugih bareng di bojo malam bareng di bojo leterong dina sing mati malah sing lanang. Kenapa? Ternyata keracunan susu kadaluarsa. Niat elek ketemu negaro barang sing diling-iling. Wong elek diketemu nakaro wong sing elek juga. Mulane nek jenengan dilarani ora perlu mbales, ora usah mbales. Kenapa? Nek jenengan bales jenengan rugi. Jenengan ora mbales dilarani, jenengan ora mbales jenengan oli ganjaran sabar. Tapi nyong dendam wong liya sing kon bales nak, karena wong elek ketemu nih karo wong sing tumindak elek. Wong sing tumindak ala ketemu nih karo wong tumindak ala. Wong senang memfitnah ketemu nih ya difitnah nang wong liya. Gini apa nggih? Berarti kula ana dasare wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Barang elek diantem barang elek diwales karo barang elek, hukumnya sah, hukumnya impas. Tapi nek dilakoni langka apa-apane yang ada balas dendam sing ora rampung-rampung. Jeng Nabi orang mengajarkan itu. Yang diajarkan Kanjeng Nabi adalah dalil kedua
faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan abot, luwi abot maning berbuat baik kepada mereka, luwi abot. Tapi faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Innahu la yuhibbul zalimin. Gusti Allah ora seneng wong sing dolim. Wong sing dolim ketemune karo wong sing berbuat dolim. Wong sing seneng mitnah ketemune karo wong sing seneng mitnah. Mulane dalam ilmu solawat ono solawat jenenge solawat azghil. Ben wong sing dolim disibukan dengan orang yang dolim. Allah Allahumma salli ala dina Muhammad wa ashghili zalimin bizalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bidhalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa zalimin bizalimin. Allahumma salli وَأَخْرِجْنَا مِنْ بَيْنِهِمْ سَالِمِينَ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ أَجْمَعِينَ. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Penyakit tekan nekrono Allah leres leres, mari nekrono Allah leres leres betul. Tapi kabeh mau ana lantarane kaya dene rejeki, rejeki dari Allah leres, tapi rejeki teka ana lantarane, lantarane kerja, lantarane berjuang. Wong kepengin duwe ilmu ya kudu gelem berjuang. Wong jagung lemprak praktis, jagunge nglemprak bokonge atis, jagunge tengah lapang hati-hati bukan orang-orang mlebu katok. Orang-orang mlebu ka ude. Lho, berjuang, enak-enak turu kok malah mangkat ngaji, enak-enak selimutan kok malah sembahyang tahajud rekasa. Ya memang wong kepengin duwe tujuan kudu gelem rekasa. Anane mulia merga sekar rekasa, anane gede merga sekat cilik, anane kumpul mergane geming ati-ati. Belanja apa perlune, belanja apa butuhe, niku geming ati ati foya-foya sipate set gina mongi. Duh, pada malam hari ini ngerti ilmu sholawat barokai wong sing mendapat sholawat siapa aksarhum alaiya sholatan, mergane apa mergane gelem golet ngilmu tangga wengi kaya dene lare-lare kepengin ngerti carane sholawat, diwarai ijazah sholawat, diwarai belajar dolanan hadrah, dolanan hadrah, duh, dolanan terbang, dolanan beduk, dolanan gamelan. Ya mergane apa? Mergane wengi-wengi gelem tirakat melek tengah wengi lantaran tolabul ilmi. Kaya lere-lere Cilacap, lare-lare Pemalang, dolanan hadrah, bikin grup, grup hadrah sing tuduror
niru al munsyidin damel teng Pemalang, damel teng Kebo, Jongan, Irmas, Irmus, remaja masjid, remaja musola, Ibnu, IPB, NU, ayo tengah wengi ya ngerti waktu ya barbar maghrib, barbar ngisa cekelan terbang poko-poki jing-jing poko-poki jing-jing poko-poki jing-jing nek wis kapok kayu manjing poko-poki jing-jing poko-poki jing-jing nek wis kapok kayu manjing poko-poki jing-jing pung-pung gelem mumbung gelem. Loh, kepenginan adalah sumber dari penderitaan. Nyong kepengin pinter, kutu gelem menderita. Rekasa carane golek ngilmu. Nyong kepengin sugih, kutu gelem menderita. Rasane golek duit. Nyong kepengin hebat, kutu gelem menderita. Rasane tirakat. Anane hebat merga tirakat. Wong pisane duwe ilmu rawa rontek, puasa dilakoni, puasa mutih, puasa ngrowot, puasa ngidang, enak-enak mangan iwak, mangan daging, ngilari daging, namanya puasa ngilari ana nyawane, jenenge puasa bilaruh, puasa puasane Nabi Idris alaihi salam. Lho, enak-enak mangan bakso ngilari menderita. Enak-enak mangan es buah awan-awan seger banget ngilari menderita. Dicekel kuncine wong keduwe kepenginan. Kepenginan adalah sumber dari penderitaan. Kuwi kuncine rumuse anane hebat merga tirakat, anane mulia merga rekasa, anane gede merga sekat cilik, anane kumpul mergane gemi ngati. Tengah wengi mas nyong pengen tuh belajar ilmu wayang, wengi-wengi pada dolanan gamelan pada nyekeli wayang priatin sing kudune nggo turu selimutan malah nyekeli wayang. Iyo jagat diu matur yo jagat pramudito ilah dalah. Loh, wengi-wengi transfer ilmu tatap dengan guru, tabarukan kalian guru, orang mengilmu netok sing transfer, tapi juga barokahnya ditransfer. Hari ini akeh wong pinter tapi orang gak bawa barokah. Kenapa? Atau kang guru atau kang poro kiai orang mendapatkan barokahnya poro kiai. Kiai pinter-pinter tapi gue debat lagi viral nang TikTok, anak murid wani debat karo gurune, anak murid wani debat karo sing wis marai ngilmune, wani debat, wani debat, wani ngelek-ngelek, debat keilmuan, oke. Tukar ilmu, oke. Tapi sama debat koyo dene nganggo akal dhewek ora manut karo para kiai karo guru, bahaya. Ilmune dapat tapi barokahe kosong, barokahe babar blas. Inilah kenapa golet ngilmu kudu bertatap dengan guru, mergane ora ilmune tok sing ditransfer tapi unggah ungguh etika tata krama barokah melu ditransfer. Allahumma al akhlak fauqal ilmi, akhlak etika di atas ilmu. Guru apalagi kita piyayi Pemalang kental perkara ke NU-an, Ibu Muslimat Fatayat sekelani Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari dieling-eling Mbah Hasyim Asy'ari dieling-eling wong NU kudu mudeng. Mbah Hasyim Asy'ari gelare ora main-main. Gelarnya Mbah Hasyim Asy'ari adalah Hadratus Syekh. Gelar sarjana 4 tahun sekolah rampung. Gelar ahli madya 3 tahun rampung. Gelar S2 magister 2 tahun rampung. Gelar doktor S3 2 tahun 3 tahun penelitian dadi profesor rampung. Tapi gelar Hadratus Syekh itu tidak semua orang mampu. Syaratnya apa mas? Syaratnya Hadratus Syekh adalah kalau gelar Al-Faqih, misalnya Pak Lurah kepengen duwe gelar Al-Faqih, gelar Al-Faqih syaratnya adalah apal 2000 hadis sahih. Gelar Al-Alim minimal apal 1/4 Quran. Gelar Al-Alamah minimal kudu 30 juz apal Quran.
gelar asyih minimal ngelotok di luar kepala Sahih Bukhari Muslim. Nek gelar hadratus syekh di luar kepala ngelotok kutubus sita, yaitu 6 rujukan ulama ahli hadis, yaitu nopo Sahih Bukhari Muslim, Sunan Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasa'i, karo Sunan Ibnu Majah. Pilih ini piyayi sing gelar hadratus syekh di luar kepala perkara 6 kitab rujukan induk hadis nopo 6 yang namanya kutubus sitah, yaitu Sahih Bukhari Muslim, Sunan Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibnu Majah. Dan itu didapatkan gelare oleh Hadratu Syekh Hasyim Asy'ari. Yang mendapatkan gelar itu waktu itu cuma 2. 1 Hadratu Syekh Hasyim Asy'ari, nomor 2 ulama perempuan dari Palembang yang namanya Syekhah Fatimah Al-Falimbani. Al-Falimbani ini berarti Kang Palembang. Angger Al-Bantani berarti Kang Banten. Angger Al-Jawi berarti Kang Jawa. Angger Al-Fadani berarti Kang Padang. Angger Al-Minangkabawi berarti Kang. Angger Al-Comali berarti kan Comal. Angger Al-Pemalangi berarti Kang Alfa Malangi, berarti Kang Be Malang. Insya Allah suatu saat dari Comel, dari Kebojongan, insya Allah orang mung calon bupati, orang mung calon dewan, orang mung calon gubernur, tapi dari Kebojongan piyambak, dari Kejobongan in Kebojongan sendiri ana calon kiai besar asale Kang Desa Kebojongan, baik ulama laki-laki atau ulama perempuan, ngikut jejaknya Sayyidah Fatimah, ngikut jejaknya nopo Syekhah sinten Fatimah Al-Falim Bani dari Palem Bang. Amin Allahumma alamatianak soleiku papat ba'dane mu'min anut ing sare bapak amal anut ing elmune dadi tanggung jawab iku saking ulama AWP tutur alamate bocah kang dadi jojo iku saking ulama bila imo kamu kita
bisa melampaui dunia akhirat. Ranemu bilang ya Rasulullah. Penyakit dari Allah, marine dari Allah, tapi kape mau ana lantarane pada baik karo penyakit. Rezeki semana uga, rezeki dari Allah, tekane soko Allah, tapi ana lantarane. Mening mbak-mbak, nduk-nduk sing urung bojo ki diweling, dieling-eling ya. Om arep ngomong. Oyong. Beb. Bebek. Wong sing urung bojo pantangan tumrape wong tanah Jawa ngerok alis. Loro ngerok uris. Karena kie kena dikerok, kie bagian kepala tekan gudeg kena dikerok, mengko nalikane bakal dadi penganten. Paham? Ilmu Jawa. Mulane kula matur di depan kita membahas Islam, di akhir kita membahas Jawa. Men wong Jawa ora ilang jawane. Pantangan tumrape wong Jawa nek urung bojo ngerok alis karo ngerok uris. Uris nek cara mriki napa sih, Bu? Niku lho sing bagian sirah niku dikerok bulu kalong ini kan. Kening, kening. Oh iya kan, bulu kening. Nggih, Bu, nggih. Kek kan mengko digambar nalikane dadi pengantin. Kan dikerok dingin. Lah itu nalikane dadi pengantin. Kue marahi apa, nek urung bojo ngeroki alis, ngeroki kening, kue mari dadi langka aurane, langka wibawane. Paham? Tiling-eling, mamas ngomong gitu. Gimas, ayo kue yo, gimas. Ayo kue, maning. Nek urung duwe anak, gitu weling. Nek urung duwe anak, nek bisa aja nganti ngemek bayi mati. Diling-iling, nek urung duwe anak, sampean mengko kan kepengin bojo ya? Pengin bojo karo sapa? Ini parah. Ini parah, ini parah. Wis tak dongakna karo sapa-sapa lah. Sing penting golek ta wong lanang siji. Apa, Bu? Soale setiap wanita punya kriteria wong lanang dewek-dewek. Nek wong lanang lho ya, nek wong wadon dewek-dewek. Nek wong lanang pada mbok nyung ditakoni maksudin kepeng ndek bocah sing kepriwe. Pasti jawabane sing ayu. Ke Al-Munsidin takoni, kabeh takoni jawabane pada wong lanang sama, wong lanang kepenginane pada duwe bojo ya sing. Nek wong wadon beda-beda. Orang ngandel, ke sing kerudung ireng. Tak takoni ke, kepengin duwe wong bojo lanang sing kepriwendu. Kriteria, kriteria sing sing ganteng. Jejere sing soleh.
Jejere. Sing gede. Sing gede. Okelah, okelah. Nek wong lanang ditakoni pada, wong lanang niku pada. Peng duwe bojo sing kepriye Mas Banser? Sing ayu. Priye Mas Ulin? Sing ayu. Mas Munsidin? Sing ayu. Mas Munsidin sing ayu karepe duwe bojo sing ayu. Nek wong wadon beda-beda. Antara kiye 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 karo Nini Mariyati. Beda-beda. Ana sing kepengin mulana, sing penting ganteng Mas Ulin. Iya. Soleh, ya. Sugih, ya. Kan manuk-manuk. Iya. Iya, iya, iya. Iya. Manuk-manuk. Beda-beda. Ngernini Mariyati beda maning. Sing penting apa, Bu? Sugih. Wis ora mikir ganteng, ora mikir gede dhuwur, sing penting dina-dina ana beras. Karena wis menjalani urip sing temen nanam. Nggih, Bu, nggih. Mikiri listrik, mikiri motor dan sebagainya. Karena setiap orang punya penilaian masing-masing. Wis insyaallah muga-muga sapalah bojomu ndo besok muga-muga sing saleh. Allahumma. Amin Allahumma. Tek titipi donga telu. Siji nyuwun karo Allah, ya Allah, muga-muga diparingi, dijamin selamat dunia akhirat. Nomor loro, dijamin sukses dunia akhirat. Sing nomor telu, dijamin bahagia dunia akhirat. Teparingi donga cacahe telu. Niki sing kula ndonga malam esuk, esuk malam, siang, sore, sore, siang. Sing dijaluk kula tiga. Satu, selam dijamin aja keri, dijamin. Jaluk kok dijamin, berarti saking temenanane. Dijamin selamat dunia akhirat, dijamin mulia dunia akhirat, ya sukses dunia akhirat, dijamin bahagia dunia berarti dijamin dunia akhirat apa nih? Mulia nih, selamat nih, sukses nih, bahagia nih. Sugihlah nih ora bahagia, percuma. Gede dhuwur ganteng ayu wak nek ora bahagia percuma. Bahagialah nek ora selamat ya percuma. Nggih napa nggih? Pol Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Pengin mulia, pengin sugih, cekelono patang perkara. Siji ndonga, loro usaha, telu puasa, nomor papat sedekah. Kunci wong kepengin sugih, sugih ora kudu ake bandane, sugih ati gede syukure wong sugih. Laisal ghina an kasratil arad walakinal ghina ghina nafs. Yang namanya sugih bukan terletak pada berapa harta kita, tapi yang namanya kaya sing sesungguhnya ada pada hati sepira gede syukure karo Gusti. Bandane akeh tapi langka syukure kurang. Karena perkara banda kaya nginum banyu segara, semakin diombe semakin merasa ngelak, merasa dahaga. Orang nana warge, orang nana anyeseh, orang nana ademe kurang, semakin dahaga semakin ngelak dan sebagainya. Perkara banda sing mari dadi warge adalah kenyang, adalah gede syukure karo nikmate Gusti. Amin Allahumma. Asyukru ala nikmat, kuncine bahagia marem atine gede syukure karo nikmate Gusti. Siji ndonga, loro usaha, telu puasa, nomor papate sodako. Orang nana wong sodako dadi melarat orang nana. Cuma kita sing salah kaprah. Angger tanggane ngomong kulon jenengan, sampean lah pelit, ibu ndangan bangga. Alah pelit bersugi-sugi. Jere pelit ora sugi, sugi.
wong pelit sugih banget ing angel, tapi wong seneng sedekah dadi sugih pirang-pirang contone. Kon belajar al-yadul ulia khairun min yadis sufla. Tangan di atas luwi apik, luwi utama daripada tangan di bawah, karena az-zakhi qaribun minallah, qaribun minal jannah, ba'idun minanar. Al-bakhil qaribun minanar, ba'idun minallah, ba'idun minal jannah. Wong sing dermawan persis masyarakat kebojongan comal pemalang, as-sakhi dermawan kulun jenengan, qaribun minallah, perkara Gusti. Tapi al-bakhil, wong bakhil, wong medit, wong pelit, qaribun minanar, perkara neraka. Na'udzubillahimin. Dungo saking Badalher, Gunung Pring, Magelang, waline Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma katra kitri sugih sapi, sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek, sugih meri. Allahumma ubat ubed, bisa nyandang, bisa ngeliwat. Allahumma ubat ubed, muga-muga diparingi selamat. Alhamdulillah. Niki donga malibune gemuyulak. Niki donga ubat-ubat karo katra kitri, maksude wong kepengin sukses ya donga wujude Allahumma. Nomor 2, wong kepengin sukses wujude usaha, lantaran katra kitri ubat-ubat pontang-panting kesana kemari mobat mabit. Nggih napa nggih Bu? Ya donga ya usaha, ini pokok tambahane 2. Batine lantaran puasa. Nomor 4, sosiale lantaran seneng sedekah, mentongane direwangi karo kanca batir dulur tangga teparo. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara. Laqad jaakum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur. Walhamdulillahi rabbil. Kepada pembawa acara membagi waktunya Mbah Yai mimpin donga penutup. Nduk, teras mawon. Mbah Yai mawon. Pripun, Pak Banser? Teras mawon nggih. Niki dongane doa seorang jomblo, kan belum patia landep. Dongane jenengan banget ing landep. Kula nyuwun kali Allah direwangi jenengan, karena donga sing paling landep dongane panjenengan. Allahumma, Allahumma, sing penting atine ikhlas. Ngene apa nggih? Al ikhlasu ruhul ibadah, ikhlas adalah ruhnya ibadah. Amin Allahumma. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal alamin, amin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina karina wa darina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana la nakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inna kuntu minal zalimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana
hablana minas salihin, Rabbana hablana minas salihin, Rabbana hablana minas salihin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilayka yu'adu salam wa hayyina rabbana wa adkhilnal jannata darus salam tabarakta rabbana wa ta'ala dayyadal jalali wal ikram. Allahumma inna as'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fi jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil almina wa taubatan qabla almadina wa rahmatan 'inda almadina wa maghfiratan ba'da almadina. Allahumma habin 'alaina fi sakaratil madina wa najatan minan nar wal baghdil hisab atahiyatul mubarakatu shalawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ya nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ya hayyu ya qayyum, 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 ya hayyu ya qayyum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lebet kula dipangapunten nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Nggih Nduk nggih. Nggih Mas nggih. Muga-muga berkah kebojongan berkah comal pamalan. Amin. Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Lebet kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.